layangan undang ayam. Halo, halo. Halo, halo. Assalamualaikum. Ada apa? Mangan-mangan maning. Assalamualaikum. Rani sudah di. Assalam. Acar buta. Rani sudah dingin. Ya itu masalah mau ngisi kanci. Cerok sing blesak maju. Kaya dewe karaine bagus, Bos. Sembarangan karo mertu mah ganteng rae ngaco, tempil. Ya pantes pertuane sira ganteng ka. Sirane blesak ka. Motor rapi pepekor. Dari pantes sira omahe pinggir kuburan. Ya ndah, rapine kita mah Mas Urip. Mas Urip kok kopek dawa. Ya komo rapine ra mau stok pake cidok laka lepet kaya kampungan di situ. Kopi yang enak, kirit melak nikmat. Kacil. Kok ora bilang ka kopek aja. Bintang tamu larang. Ya sini-sini apa kanda kopekku? Ya enak sih. Aku pucat sini goblok apa keraini sih? Ini kan acara. Acara kawinan. Kawinan. Ngawinakan lanang karo wadon. Iya ini kawinan sama lanang karo wadon. Laka wong kawinan. Bisa beli doang lah wong kawinan. Ya bisa. Apa cak? Semoga pengantin sing dikawinakan panjang jodone. Ada. Akhir rezekine. Ada. Ku mata penyakit. Ya ampun, kuwulku zaman pengen bakal jampine kaya kono. Eh, kuwulku sing wong tuane kita gak kaya kono gak pendong wakak. Ya ketinggalan zaman kosrek. Bakal jampine wong kawinan, yeah. Dong kena wong kawinan. Iya, yeah, iya. Yeah. Zaman now. Sirane bisa sembarang. Dek, barang tas pangkat ing Taiwan bae bocahku. Wes. Barang tas pangkat ing Taiwan bae bocah. Eh, wong kene. Kancil. Kancil ki batur kita tas mangkat Taiwan. Tekang kana beli bisa adu-adu sepatang dina. Barang tekang kana adu se banyu panas. Begitu curuk super kesat. Tempil. Wis ga. Kita bangga dadi wong Indonesia. Apa sih? Bebas ning Indonesia mah. Bisane bebas. Ning kana. Iya. Punten gini, punut teh. Iya, punten ya, punten ya. Punten. Ngendok bae kongelan pacak kuyu kok sih. Busuk. Eh sira nak bawa welan dam sih. Lah ka banyu ini. Pacak kuyu. Ala le tisu. Tisu. Busuk. Ngeli ki cara doa kena wong kawinan. Ayo pokok cara ngendok. Sik. Ya, doa kena wong kawinan zaman now. Ya. Kawin iku urupe ana lima. Ha, kawin. A O I N. Apa nek? Satu kata mengandung arti. Iya. Artine ka. Kanggo but wong sing dikawinaken semoga sing sakinah mawaddah warohmah. Hebat. Berarti saka. Artine a. Anak sing dikawinaken sing sakinah mawaddah warohmah. Hebat. Bocah kok kerek ngono. Ampun ya, arti newe. Waton sing dikawinaken sing sakinah mawaddah warohmah. Ini, aduh. Arti ne a. Anak sing dikawinaken sing sakinah mawaddah warohmah. Arti ne n. Namun sing dikawinaken sing sakinah mawaddah warohmah. Ki ya beli itu masalah mengkono. Artinya tak titeni urup lima ki. Beli kari-kari mawaddah warohmah. Wawadah rak warokmah. Bakal mawadah karo warokmah. Karo somah. Oh, karo rabi. Dua anak loro. Oh, arane darmisem. Karo darsini. Darsini malah bisa kita. Kancil, ucapakan matur kesuwun. Heeh. Karo majikan. Karo majikan wis percaya ning kakak. Percaya ku. Percaya kaken. Iya ya mati kalau wayangan son. Kanggo wong sentiki kabeh sing ananing blok apa kene? Iya, terutama kanggo tuan rumah yaiku bos beton matur kesuwun nyacil. Sira ora anu. Sasone, ya wis ora mak urupan dingin jag. Heeh, matur kesuwun kanggo bos-bos sing pada hadir, embu bos apa barang makan. Bos Amel kesuwun kanggo ibu-ibu si iya kanggo bapak-bapak sing masih Bunda Sultan gede. Iya kanggo Bunda Sultan. Bos beton. Bos. Bos beton. Iya bos beton. Kanggo bos beton. Apa maning? Bos kepiting. Kanggo bos Amel. Iya bos rajungan. Supaya suasananya nambah anget. Anget. Lagune kenangan slet. Tangan bos sisa, kanggo bos sisa.
Wong pacar tunggal. Iya. Ae pacar tunggal. Kusok sira dibonit ta? Hah? Ini pacar tunggal. Ora kediponi bulan papat bintang tamu kelingan bae sira. Ya Cil, ya. Lagune tantangan bisa diwara Malaka makane nek. Malaka. Sing daluk Mimi Luis. Ayo ya. Mimi Luis. Diawali. Diawali karo baca bismillah. Heeh. Kanggo grup Dewi Malam. Dewi Malam sing mempesona. Iya. Oh,
kacil kok dingin butang isa pancer mewu ya pancer mewu pemberitahuan ya ya sing rasa duwe mobil kita pemberitahuan kene khusus kanggo sing rasa duwe mobil kacil kedua mobil kacil embo E1635 LP harap mundur sedikit iku wis ngopo dikarenakan ada banci kecepit masa banci kecepit ada mobil yang mau keluar iya cil nun nembe lagu selagu lagunya kenangan selagu usmopo ya slet hah selagu usmopo asline wong kene kecil beli kala duit wah sembarangan ngatus rek sembarangan duit duit iso menek kowe kun meduduk duit kuno tali rapia bocor ya patak
Kanggo ibu-ibu, ala ibu-ibu pada waras. Sugi beras. Iya. Ya utang ora. Acak isi-isi nang kancil. Pak bilang patang juta ini, Bu. Iya. Yuk, lagune